Sugeng sore anak-anak sekalian, ya apa kabare? Ketemu maneh karo Bu Ratna sore iki bahasa Jawa kelas 12 ya. Sadurunge awake dhewe mulai pembelajaran dino iki, alangkah indahnya jika kita berdoa terlebih dahulu. Berdoa mulai. Berdoa selesai. Nah, awake dhewe dina iki yaiku membahas tentang Keraton Yogyakarta. Piye sampeyan ndok omah wis belajar, wis maca-maca? Wis maca-maca tentang Keraton Yogyakarta? Nah, esuk iki ya, sore iki Bu Ratna dino iki pembelajarannya yaiku cerita. Jadi metodenya memang ceramah. Jadi cerita tentang Ngayogyakarta Hadiningrat. Nah, sampeyan wingi kan wis oleh utusan tekan Bu Ratna maca-maca tentang Keraton Yogyakarta. Soalnya materi sore iki awake dhewe yaiku membahas tentang keraton, sisilah keraton, terus letake keraton iku nduk endi. Langsung ae Bu Ratna membahas tentang Ngayogyakarta Hadiningrat, merupakan istana resmi Kesultanan Ngayogyakarta, tepatnya yaiku nanggone Jogja utawa sing sering kasebut daerah istimewa Yogyakarta ya. Tepatnya yaiku nang Indonesia. Masya Kesultanan kasebut secara resmi telah menjadi bagian Republik Indonesia pada tahun 1950. Dadi komplek bangunan keraton iki jek fungsi sampai saiki yaiku dadi tempat tinggale Sultan Keraton karo keluargane ya, dadi keluarga kesultanan. Keraton iki ya merupakan salah sijine objek wisata nanggone Yogyakarta. Sebagian komplek keraton iki dadi merupakan menjadi sebuah museum ya. Dadi museum sing nyimpen koleksi senjata utawa keris-keris sing dimiliki keraton. Barang-barang bersejarah iku mang tekan di enek sing sebagian tekan raja-raja Eropa ya, dadi replika pusaka keraton, gamelan-gamelan iku ana nang ngene museum kasebut. Dari segi bangunane nek keraton iki yaiku merupakan salah satu arsitektur istana Jawa sing paling apik ya. Dadi nduweni balairung mewah lan lapangan serta pavilion sing amba jembar. Keraton Yogyakarta iki mulai didirikan Sultan Hamengkubuwana I yaiku beberapa bulan sakmarine perjanjian Gayanti pada tahun 1755. Nah, lokasi keraton iki yaiku bekase sebuah pesanggerahan utawa biasanya disebut Garjitawati. Nah, langsung ae awake dhewe ngomong-ngomong utawa membahas tentang Sri Sultan Hamengkubuwana. Nah, awake dhewe iki belajar ngeruwi sisilah Keraton Yogyakarta ya. Dadi Sri Sultan Hamengkubuwana I iki dikenal biasae dengan nama Pangeran Mangkubumi. Pendiri pembangunan Keraton Yogyakarta iki lahir tanggal 5 Agustus 1717. Biasa kasebut Bendara Raden Mas utawa sing biasa disingkat BRM Sujono. Pangeran Mangkubumi iki merupakan putra Sunan Amangkurat IV melalui garwa selir sing jenenge Mas Ayu Tejawati. Nah, iku mang sisilah Sri Sultan Hamengkubuwana I. Nah,
Saiki lanjut nanggone Sri Sultan Hamengkubuwana sing keloro. Nah, yaiku lahir nang nggone lereng Gunung Sindoro pada tanggal 7 Maret 1750 tekan permaisuri kedua Sri Sultan Hamengkubuwana I. Dheweke dikei jeneng cilikane yaiku RM Sundoro. Nah, masa kecile iku masa cilike dilalui bersama ibuke, dek di rumah ibuke Kanjeng Ratu Kadipaten nang wilayah pengungsian akibat perang melawan VOC. Lah, situasi kasebut yaiku dadi bentuk karaktere sing keras tekan Sri Sultan Hamengkubuwana keloro iki ya. Lanjut nanggone Sri Sultan Hamengkubuwana III. Nah, beliau iki memiliki nama kecil Raden Mas Surojo, yaiku lahir tanggal 20 Februari 1729, yaiku putra Sri Sultan Hamengkubuwana II dengan Gusti Kanjeng Ratu Kedaton. Nah, dalam biografi Tan Gingsing disebutna bahwa dheweke yaiku wong sing meneng lan cenderung ngalah. Usiane sing selekor tepate bulan Desember 1810 yaiku terjadi penyerbuan pasukan Belanda nanggone Keraton Yogyakarta. Iki yaiku sebagai buntut perseteruan antara Sri Sultan Hamengkubuwana II karo Gubernur Jenderal Hermawan Willem ya. Iku rentetan utawa cerita tekan Sri Sultan Hamengkubuwana sing ketelu. Lah saiki awake dhewe bahas lanjut ya nanggone silsilah keempat yaiku Sri Sultan Hamengkubuwana IV atau papat. Lahir tanggal 3 April 1804, memiliki nama kecil yaiku Gusti Raden Mas Ibnu Jarot. Dheweke ditunjuk dadi putra mahkota saat panobatan bapake sebagai sultan pada tanggal 21 Juni 1812. Lanjut nanggone silsilah sing kelima yaiku Sri Sultan Hamengkubuwana V, lahir pada tanggal 20 Januari 1821. Putra Sri Sultan Hamengkubuwana IV dengan Gusti Kanjeng Ratu Kencana iki dikei jeneng Gusti Raden Mas Gatot-Menol. Pas bapake wafat, dheweke diangkat dadi Sri Sultan Hamengkubuwana V ketika baru menginjak usia 3 tahun. Umur 3 tahun wis dadi sultan ya. Tumbuh besar dengan perlakuan khusus antara perasaan iba dan tanggung jawab yang besar kaya iku dadi sifat-sifat sing kaya iku dadi bentuk karakter beliau menjadi orang yang lemah lembut dan menghindari kekerasan. Lanjut Sultan Hamengkubuwana sing ke-6 ya. Dilahirno dengan diberikan nama Raden Mas Mustojo tanggal 10 Agustus 1821. Dheweke yaiku putra dari Sultan Hamengkubuwana keempat tekan permaisuri Gusti Kanjeng Ratu Kencana pada tahun 1839 ketika sudah berganti nama menjadi Pangeran Adipati Mangkubumi. Lah beliau mendapat pangkat letnan kolonel tekan pemerintah Belanda. Lanjut sing kepitu ya, Sri Sultan Hamengkubuwana Raden Mas Murtejo, demikian nama kecilnya. Beliau dilahirno tanggal 4 Februari 1839 tekok rahim Gusti Kanjeng Ratu Sultan
utawa sing sering kasebut Gusti Kanjeng Ratu Hageng. Nah, beliau adalah putra dari Sri Sultan Hamengkubuwono VI. Menginjak usia 36 tahun, beliau menggantikan posisi ayahandanya sebagai sultan. Nah, setelah Sri Sultan Hamengkubuwono VI iki mangkat tanggal 22 Desember 1877, dheweke resmi naik tahta dengan gelar Sri Sultan Hamengkubuwono VII. Di masa pemerintahan Sri Sultan Hamengkubuwono VII iki perkembangan industrialisasi meningkat drastis ya. Lanjut nanggone Sri Sultan Hamengkubuwono VIII utawa 8 ya. Laire dina Rebo Wage tanggal 3 Maret 1880. Lahirlah seorang putra yang diberi nama Gusti Raden Mas Sujadi dari rahim Gusti Kanjeng Ratu Mas. Beliau adalah putra Sri Sultan Hamengkubuwono ke-7 setelah dewasa. GRM Sujadi bergelar Gusti Pangeran Haryo Purubaya sing dinobatno sebagai Sri Sultan Hamengkubuwono ke-8. Nah, tahun 1920 Sujadi iki sedang menempuh studi nanggone Belanda. Ketika sang ayahanda Sri Sultan Hamengkubuwono VII mengungkapkan niat katene nglereni jabatane utawa lengser. Nah, krungu hal iki Presiden John Cure yang menjadi wakil pemerintah Belanda di Jogja mengusulkan kepada Gubernur Jenderal Van Limburg Strum agar upaya pergantian tahta ini dipercepat. Nah, ini adalah lanjut ya. ke-9 Sri Sultan Hamengkubuwono ke-9 ini Gusti Raden Mas Dorojatun. Nah, demikian nama yang disandang beliau ketika kecil. Dilahirkan pada tanggal 12 April 1912, dheweke yaiku anak ke-9 tekan Sri Sultan Hamengkubuwono VIII dari istri kelimanya, Raden Ajeng Kustilah atau Kajeng Ratu Alit. Masa muda iki GRM Dorojatun dihabiskan di luar lingkungan keraton. Sri Sultan Hamengkubuwono VIII menitipkan beliau ke pasangan Belanda. Nah, yaiku mang silsilah karo cerita singkate Keraton Yogyakarta. Penugasan dina iki yaiku ngrangkum utawa gawe peta konsep tekan silsilah sing wis dipaparno Bu Ratna sore iki mang ya. Apabila ada salah kata utawa enek sing kurang jelas, silakan ditakokno Bu Ratna langsung. Untuk tugas peta konsepe gawe iki mang ringkes iki mang dikirim nanggone WhatsApp WhatsApp pribadinya Bu Ratna terakhir jam 8 bengi ya. Sekian dari Bu Ratna. Apabila ada salah kata atau bahasa Bu Ratna yang kurang berkenan di hati anak-anak, saya mohon maaf yang setulus-tulusnya. Sekian saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.